pedhot ngraketke paseduluran. pasaduluran. Lho. Dikira mung awuran no. Nah, Pak Purwadi sing ndi? Bapak Aji Utomo ki ketua panitia. Ya. Pak Aji Utomo sing niku. Bapak Sriyanto. Ayo, Pak Sri Mulyono. Oh, soken. Walah lah. Pak Purwadi. Kleru. Tenanan ora kowe iki. Pak sampane ganti jeneng ya ora kabar kan. Kok ganti jeneng iki lho. Lah dhisik asmane Pak Purwadi. Lah saiki Pak Haryo. Saiki Pak Haryo. Pak Wardi iki. Iki Pak Darussalam. Kok iso Pak Darussalam iki Pak Mudin, nggih Pak. Oh. Ya Pak Mudin masa asmane Darussalam kaya masjid. Sapa iki? Ayo. Iki sapa? Sapa? Oh, bingung, dalange bingung kok. Iki sapa? Kowe sapa? Kowe apa ngerti ya? Ora ngerti no. Sapa? Iki wong nonton. Pak Purwadi sing pundi Pak Purwadi lho. Pak RW pundi Pak RW? Salaman sik. Nah. Nah, Pak Pur. Duh, Pak Purwadi kendel. Piye to? Kancane lungguh nang kursi lungguh sumur. Yo witekno kursine ya Wah, melu seneng ya, Cak. Alhamdulillah, Mas. Iki saged sowan wonten ing tlatah Kebon Sari. Mriki nderek urun dedonga kagem warga masyarakat sedayanipun mriki ingkang kepareng rawuh wonten ing kalenggahan dalu punika. Mangan roti campur kopat, piye kuwi? Mugi warga Kebon Sari tansah binaringan sehat. Amin. Amin. Angon sapi ning tengah sawah, mugi Digamplengi wong. Lah ngopo? Tandur kok terus angon sapi ki ning lapangan apa ning ngendi ngono kok. Lah bar panen pelaan lho. Oh iya. Begitu. Oh diprotes. Angon sapi ning pinggir tengah sawah. Mugi Desa Kebon Sari pikantuk berkah lan barokah. Amin. Ana sapi rupane ireng. Apa kuwi? Mugi ibu-ibu Kebon Sari meteng bareng. Apa? Tak kandhani ya. Apa? Kowe ndongake iki ya apik. Terus soalnya sing diarep-arep ki sarone wong duwe keturunan. Heeh. Nanging ngrekasakne warga masyarakat. Kok iso ngrekasake Lho kepiye yen to? metenge bareng sing arep rewang sapa? Lho, wong meteng kok direwangi ki? Wah, Maksude maksude yen kepiye? duwe gawe. Kan Nah. ibu-ibu sik masak. Heeh. Lah sing arep masak sapa? Ah metenge bareng to. Lho bareng lho. Bareng metenge kuwi tok. Iya. Ning laire apa iso bareng? Ora mesti. Lho gawene anu kok nggo jadwal kok. Masa Pak RT iki arep Pak RW arep anger wayahe ngono kentongan. Tuk tuk tuk, wayahe. Iku iso dijadwal. Lah iso ngawur. Wah upamane rombongan anu sanggar seni Ratu Mayang iki kaya kowe cek Piye? Mas Lahir ngirit. Sebabe kok Rasa mapak nganggo elep Lah terus diadai kresek pikul. lah kuwi rombongan yoga apa rombongan asu? Ditutuk anu kayak bronjok iki lho. Wah, tenan cek. Diarep-arep ning kono lho, Cek. Aku nganti kesel aku nyauri kok Mbak anu. Sebabe kok nganti kesel. Mbak Lahir, Lah ngopo? Neng Mbak Lahir ki sapa? bojone Mbak Lahir iki lho. Budini. Lah ya dini hari. Dini hari untuk memlacate. Aku nang pondokan Heeh, piye? ngingokno panitia Pak Haji anjaruk foto. Iya. Napa, Pak? Jong madosi uncek kok. Lah kula non. Kula seneng kali uncek kok ngono. Dadi kok ora ngetok jek ning montor kono mau sik didekokne mung kowe. Takoke mergone ora arep arep njaluk foto. Terus kruduk. Wah anak-anak pirang-pirang heeh, jong foto. Uncek teng pundi? Dereng dugi ya aku ya ngono. heeh, kuwi anak-anak. Terus enek-enek. Lah kula napa pripun? Gopo. Mesti dikokne kowe terus kok, Cek. Tenan. Kowe wah takoni jenengmu wis nguncur Hanjayang Bawana. Alhamdulillah, kowe sak mung uripmu wis mapan. Kaya anak-anakku aku ngopeni kowe ya iku undu-unduane anakku ya bengi iki wis mapan. Alhamdulillah.